Mas Hanafi, Mas Bayaki, sak derengipun kula ngumandangaken Sekar Pangkur. Kula matur menawi adicara Pangkur Jenggleng ayom ayem menika TVRI Ngayogyakarta makarya sesarengan kalian Hanafi Rae Center. Ugi matur nuwun dumateng para pamriksa sutresna adicara Pangkur Jenggleng ayom ayem ingkang sampun rawuh wonten ing studio TVRI Ngayogyakarta. Monggo diaturke Mas Kalur di turu lho. Yo kanggo jimat kok yo karo. Abang kacamata karo kacane wae ombo mripate kok. So tak gantine aku. Nggih, ingkang angka setunggal menika saking warga RW 07 Ndagaran Sorosutan Umbul Harjo Yogyakarta. Iya ya. Namanya Mbak Mar. Mbak Tus. Mar napa tus? Ingkang nomor kalih menika saking pengajian Al-Fatah Sedan napa Sedan menika? Sedan Sari Harjo Ngaglik Sleman. Nggih, matur nuwun lenggahipun Mas Dani. Nggih, salajengipun Kang Kotigo, pengajian Al-Hikmah Karanggayam Sumber Harjo Tempel Sleman. Mas Anas, monggo. Nomor sekawan. Engkang sekawan Mas Bayhaki. Kabeh. Kabeh nggih, kabeh niki. Pengajian apa perlu nih Masjid Nurus Salam. Desil Salam Rejo Sentolo Kulon Progo. Nggih. Rebat cekap nomor 5. Pengajian Al Muttaqin Tiwir Sawahan Blendung Sumber Sari Moyudan Sleman. Kaping 6 Lansia Mekarsari, Dusun Tanen, Ngargomulyo Magelang. Lansia ada kok banter banget ya. Selajengipun kula badhe ngemandangaken Sekar Pangkur ingkang paringan kintun saking panjenenganipun Bapak Mulyadiman Bendungan Cawas Klaten.
Deman lemes uga citra. Dunya kerat mesti bakal diadili. Sopo ingkang putih luhur bakal namuka mulia. Suaramu biyen yo apik kok. Saking Mas Hanafi Rais lan keluarga, matur nuwun Mas Novi, Mbak Maratus, Dimas Dani, Mas Bayaki, Bu Yuria, sampun kersa rawuh paring biantu wonten ing giaran Pangkur Jenggeling Ayom-ayom TVRI ingkang dipun adani dening Hanafi Rais Center lan TVRI Ngayogyakarta.